Balo, balo, si balo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan lihat lomba ya dari Desa Kuni Pesarian. Kaskan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Nabi.
Allahumma barik lana fi Rajab wa asabana wa balighna Ramadana wa balighna Ramadana yasir lana umurana yasir lana umurana saluluan esi balo balo si balo kapane Rabbana suranaka saking dosun pesarean ari nyendang Allah sayang manuk darah mencrok ning wong eben mudun tawuri jagung Manuk darah mencrok ning wong eben mudun tawuri jagung ayo warga tembok lowo ayo tembok lowong Mula suwun padan dukung Mula suwun
Tepuk tangan